Selamat iki mau ora kena alin-alin sono usul. Tapi kok apes kan. Ora permisi iki ya. Iya karepe bocah iki. Apaknya. Salah pelayan nang ape tutup koyo ngene. Alah. Jabak badik. Ludrah kaya ngene. Jane kebagian apa pagar ape enake nyapo to? Kita pemain, macam kuda iya dia ya, mawana. Liwat kok ikut, anak jalan kok kayak ngene, liwat sawah, padat di tebu. Jalan wangel. Wis damai tenan iki tinggal cerita iki. Ayo rene janda ngutek bisa arep gowo wedhus wong mana men wong e rek sisan ngene iki Bocah iki. ilok Kena banyu iso ae. Ngis, prongis. Anak omah we. Anak, ayo Nyapa we? biasa lah ya Leo Nunut isau. waremu Aku bar keplesene sono. goblok Goblok nek raimu yo. terus dina dalan penake koyo ngono plese Dalane sawah tok ngono aku liwat jero sawah kaya kebuak. iki nyati yo salahmu tuh kono Ora enak jalan. salahmu pokoknya Wis resik kene. Nanuan yo gua kayak begini apa kayak namun rumah ini. Nah salah nih kamu pengangguran rupamu ya udah kayak piye to bos begini mau keplesene sawah kono mangesor kono mang to janda udah yo rupane kaya babi alah rupamu iki padha ae. bos ngapa kowe rene Pak arek ngaren men Sing golek kuwi ngapa urusanmu lho apa ya kuwi mang kowe mang arep naleni aku karo jenitengmu piye karemu wis piye kowe barang yo kaya ancuk iki wis piye lho ya jenenge padha anune yo guyon barang lho Pak. dak mentolo guyonmu iki nang aku jan lara atiku karo kowe iki Capok. Secara klambi kae lho ya kena diumbani. yo diombal aku sing ngumbah nae kok iki piye karemu Ya ora wayahe ya pomo kowe ra trimo ya goleki aku ya ora apa-apa wayahe. wes masalah harus penuh ae rasa kok angkat ojo kok tambah-tambahi Wis enak kok. saiki wis ngene ae Ngene ae piye? wis ngene ae Ngene patakmu kuwi opo piye? lah alah piye to wong iki wis saiki aja damai ae Ya wis ngono ya. Aku yo karo ngapura lho ya. wis padha-padha ira ngene kowe kudu ngene ora Saiki piye? saiki ngene aku karo jeriting tengi sing kene iki anu
aku menemukan harta karun nih. Karun Jeliteng istimewa pol ya pokoke. Apa? Wis pokoke enak kowe. Kapan gue? Kapan pokoke lek dianu info Jeliteng kowe tak info ya. Oke, siap. Masuk gede lho irane. Iya, Jos. Aku mau Apa-apa. jadi pakai tamu kok ora? Lah kowe lho banget comboran apa kowe? Yo umume yo titulnya apa? Ora paten. Yo kopi yo. Ah wis, kowe kudu njabat arep tak kei banyu-banyu apa untal-untalan apa ngono. Ram. Keh. Repoti wong rene. Bro, napi ya mahmu iki? Hah, tadi ada tank kowe. Enggak tamu yo ora kene. Apa ngono? Yo wis minimal yo ora paling-paling yo kopi ngono. Kok yo meneng ae. Yo sik aku kira kan. Iya nih urusamu, terus aku. Yo gimana gara-gara kowe aku golek ikut kuwi lho. Salahmu tuh ono. Ora nek dalan su. Ya nih urusamu. Tapi kok yang sing keri, tapi opo? Atok yo wis. Lambi yo wis. Opo ta yo? Kok enek pirasa sing gak penak ngono iki. Boleh dinai nang mae. Asik ra upane sok. Upane Berjancok. Rai. Kanun. Oh iya, monggo. Aswal. Balik naik kowe. Ate betah. Sing loro aku mengi rumah sampean sing cari tapi apa yo? Sing cari ngopo? Lho apa ora ro? Kan yo mau film film kan. Aku sing cari. Kuwi abet gedeg. Encok. Besar nyapa we? Nyapo? Aku lewi. Oh, alah. Kita nono sak serake nek. Tak kon ngijoli 5 yuto. Jajan. Wah, Jos. jos. Kamu pas ning kene. Aku mangke golek iku. Tak kok kene sae. Jane butuh kumu ya golek sing keri kae. Tapi kok enek kowe yo dari takrok. Piye? Bisa to aku tak omong karo kowe. Dah, Pak dhewe iku mangan tadi kulo. Ayo wayahe umume wong bertamu ki piye. Lah kok ora tau bedah ning kene ae. Wong aku jaman sesa mini lho, teko saiki. Apa tau rene di kene wedang? Bono. Ora di wedang ngono. Eh, Ora di wedang ngono. ora niran duwe. sik to, kowe iki lek nek kene mandak ngono kuwi kayak ngrasani wong ngarepe. Mulya. Wis itu. Alah. Sabar. Karena lapar merubah segalanya, Mak. Yes. Kowe iki makmu lho ora ampel ada-adae. Luwe sampe suwe saya aku. Sik to. Piye? Iki ora pas karo iki kok iso dhewe kok gek Oh iya. aneh yo iki. Yo wis yo ngene ae lho penake. Ini piye? Yo sing ngene iki. Ngene iki. Yo ora sik to. Ora penak. Yo iki mangan aku wis damai yo karo rengis ki. Wis saiki piye wong awak dhewe yo padha-padha damaine. Enak men kok ngajak damai. Yo piye lho. Kira piye? Sing masalah wingi serasa dianu ngono ae. Wis padha-padha. Ora padha ayo golek cilaka kaya kowe. Lah yo aku kenang kok taleni ngono kok.
Iku yang kuwi pisan ae. Apa lu? Mau omahku iki. Arep apa kowe ngene-ngene? Tak terima kali ya. Kali kok. Ya wis ora. Wis rawo. Gamese, tapi mbok kapan ngono? Lah yo aja ngono to. Jadi iki nek rencana positif A1. Ya kuwi lho. Pas. Ini jelas nih. Wes aman iki wis sak ngene infone Bang. Lah tapi lek muni mek harta karun to, Bos. Lah aku ora ngerti opo. Iya tak karun. Lah yo opo. Karune to. Meneng ae lho. Jen roh dhewe so. Yo cuma bolak nek. Iku teh penasaran cukup dhewe malah. Tengah saya juga dhewe ada terang belakang. Sama. Rawaan nih coba dhewe. Bedel komburi. Aduh bedel. Ngenteng nih. Tuku sik lho. Lek wis oleh harta karun. Ya lah. Harta karun wis juga olah gitu bedel. Itu kan sampai sitok. Ngerti mana harta karun sampai sitok to? Ya. Enek songo. Yo, jos we. Ya sik. Arek langsung pantau wae. Delok ae, Cuk. Sitok. Awi ketut. Kecat kecut. Nyantai. Ya awak dhewe ora situ poin, Pak. Iki Iya, wis jawe, Bos. cendera umum. Benes, karmu tak pantau dhewe wani aku. Pai. Aku lo sing regone. Lah yo. Ayo anu. Berangkat. Dong guys, hey, apa? Udah iki konek lu jane, Dik. Kirana. Piye apa? Wis kok muntung dijak regone. Yo roh apa ora ono? Rendokmu to. Wedhuse ning kono to. Kono lho. Alah wis ora ro. Alah nyapo lu iki. Melu-melu digerne iki. Iya wae. Ya wis apa. Kok ora arep duit kowe? Lah iya. Ya arep. Aku mati pun. Dah lho. Kurang dah. Ini melon kilo. Kotor ya. Ayo to, entar nyopo lho iki? Berarti sabar lah Dek. Oh iya, Jare mar yang harta karun. yang ngata karo dasmu itu. Iya toh. Lah jare yang harta karun iso nyata yang wedhus iki piye maksudnya? Ngata karo ini kan yo kae. Ya toh. Kok men lho iki. Iyalah jenenge orang ngerti yo. Alah. Mangkane ngono kuwi. Omong ono su. Sing penting lah. Arep ora? Yo arep. Ngene dasmu, ngene lho. Duit. Ngene lho. Ya, padha ini sok guys ayo. Yo. Bapak duit iki. Agak gas ae. Iki lho. Oke yang mulia kono. Iya. Duit kok angel mulia kan. Iku kok nguntrunge dhewe iki piye to kita? Kowe to. Iki begitu bersih. Aku nek ayo goblok. Piye to apa sih wedhus? Ayo.
Kurang kita. Kita konangan kau tak pakai ni. Wah, goblok. Goblok. Apa orang mencuri? Eman. Kowe cok. Cok. Bruh. Nanti tidak kemungkinan apa? Ini kowe progres. Oh, tidak bisa. Tak Kurang ada bisa, ya. yang Ampun di panas goblok. sendak kok. Sini yo. Wih gerek ngintai kok cocok. Peraturan kok. Tapi sih dong, pertanyaan cuma di sini. Alah, boleh buat Israel bikin masalah. Kalau iya kau yang mana baik, alah. Ini, Yuk, jaga, jaga dulu. Ini saya. Panas kan? Apa langsung juga aku lain? Oh juga bang menyerah. Yuk, kayak kok kau yuk. Ini suara jatuh ini. Aduh, adik sekarang apa? neng omahku apa nih ini? Apa lo? Besar kuat. Hal-hal ini nomor Apa yang kau baru tidak lagi. Lagi sepasa Hitam loh. balik. Iya, berapa? Pokoknya orang kita nonton kalau kayak ini. Yo, udah bisa udah sih. Kayak konco komplek loh, kayak bag. Ya pilih apa raya aku. Apa? Macam dokter rapena. Punya di bocah otak-otak lu. Berapa berapa antum dalam? Dah, nanti tahu otak-otak is. Nah, kan. Lain nih. Kau raja ini. Besek, gue sih ngopi ya, misalnya tuh. Jas ini. Mana pesta? Air yang tak tadi. Lagi udah. Nah. Kowe to dak. Rupamu yo saya kadul. Dan Kelarin berjalan le. Jalan. Kajian bayu piro. Tok. Bayu piro. Kita setengah. Kita setengah. Oh, salah. Nah,
Ayo Mas Boy. Ngapa? Untuk beli kono ning kene ada iku lek kutu krono malah. Ya duit panas iki lho. Panas iki lho iki. Betul mak, enggak ada. Lagi panggang. Kode, tuh Mas Boy. Tuh. Untuk beli kono ada iku yang Yo yo. kanton sing di omah. Disi ora no. Langsung gua kok. Pesat ngono karo. Tiga ke lho. Ning kene. Di klasi tok. Piye lah piro iki? Ampune. Ampun duwe. Lah cewek lagi duwe terus saiki. Ampune. Pesen yo. Kayak didik ya. Timbang ono ngono. Sembarang. Arep ora. Arep tak kene. Das Beda. das muwi. Oleh sik to tak hitungin. 4 1.300.000 sih. Yo kuwi aku mah. Sampo ora iku ngene kowe. Wis sing kuning ku lho. Walah, nyowe. Tak dhisikne. Oh, ngono. Lah, piye karepmu? 5.000 ki yo. Ora kena gitu. Wong ngono itu. Di gini. Sing biru Yo dah. Hitung sing biru. Suwe No, sing ketan iki. Ya aku 10-an. Aja cuma ewe kuwi. Nyo tak iki. Nah, saya kok Ih. sari. Ora. Kayak iblas sih malahan. Ya iki anu 7,5. Opo ora enek lho. Enak lho. Goblok kowe. Yo tak balik ning lho nyo. Dene sing konten to ngomong. Iki lho saiki hitungan Ora iso. 700. 200 iki. 200 yo. Jadi payune yo sekitar 3,5 juta. Terus kita ulungan. 7 juta ulang. Saya tak pamit yo. Pamit piye lho iki pembagiane piye kowe? Jasmu. Ini benake. Iki nyapa lho? Kerja ratek kok arep jaluk bagian. Biasa to, aku wis jogo lho iki. Gak aku iki kowe gak bener iki kowe. Ora apa-apa. Ora iso. Ini yo. Terus sampai santai nyawa iki. Aku iki stop mana yo. Kowe jaluk bagian lho. Oh alah. Kita open. Iki apa makmu lho? Wah. Tidak sih. Aku edet aku. Iki suaya ngedet di sawahku. Suaya ngedet. Jos sih. Aku pacul dhewe lho ade. Sirahmu lho pacuran. Goyok ini. Aduh. Sudah kuat ini. Tapi aku lho. Tapi ya, Tak iki bisa hitung sik ngono, Bos. hitung sik iki. Hitung sik. Ngomong. Wis bagian lho. Iya. Nyambut gaya ora kok bagian. Ra iso yo ki. No we. Wes yo. Wah. Kuwi hitungan sik lah piro we. Pirang lembar kuwi sik. Dituk lembarane ae lho. Iya iki. Soke ane. Apa nek yo sing di Tanah kenangan sudah cair Mas. Wah, memang ora saya ketemu to. Lembarane. Lembarane piro sik?
Rubarane enak rolas kok. Enak rolas kok. 0, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lho, kok iso hitung-hitung ora wae asu. Tapi piye piro? Alhamdulillah rezeki anak soleh biasa. Alah. Aku ki soleh titik, cek to guys. Apa nek? Nek kegagalan ini lho. Apa? Sing abang-abang iki nek makku. Alah. Sudah iso lah ngono kuwi. Kerjaanku yo manuk wis setruk-truk ae piye lho iki. Sutruk dasmu lho, sutruk gendeng. Iki wis wayah. Nek kuwi ndak nek mau ora nek. Kok lek ngasih konan piye to? Ndak sembuh. Lek ngasih konan kuwi tak pakane kebuki makku gelem kuwi. Ndak iso. Iso banget, makku ora ora lek kadung ngamuk. Ndak iso. Iso. Ora iso. Iki medane jatahku yo. Terus hitungan. 10 mian. Wis iso hitung-hitung ora? Apa lho iki? Sik cilik seneng. Masalah gerang iki. Iki orane tak beda-bedane piye ngene iki kowe iki. Nek yo iki sik cilik, sik gawe golek perkara ae. Coba tak cek lendek sing biru apa sing abang ngono kae. Paling dah. Alah. Ya tak beli 5.000. Jane kok pakai bagian rapena. 5.000 ini, Bro. Rana bro. Bener, api. Suke ini guys. Sudah bisa bos. Aku coba. Wah, begini apa lo? Nah, tak itu anu, mati. Tambah bagian apa? Iya, cici. Alam lagi. Mereka mau nanya. Sudah tuku. Itu mie. Pindah sini. Wah, begitu kai. Syukur lo. Kebelingan. Iki pupuk. Iki berat. Apa ini? Mae kira harus saya lah ya wis kondang. Ini. Yo. Ada apa? Jamu. Tentang kilo. Oh, mungkin terus sih maklum. Gitu. Terus saya kan wedhus regane paling yo lek cilik-cilikan. Ter 500 esuk oleh. Tapi ya. Gitu. Yo, nyapa nih? Anu. Diwelne gitu kudus. Neh. Ngono piye besok tahun ngarep dol ae. Poin jajan iki. Piro, wul piro iki? 100 100. Aku tak 200 dhewe. Man jajan aku. Lah, kancane lho. Sampul ora genep. Kok tidak uang sih eran ini. Ya aku sih kayak siji. Oh alah. Tidak ora beda wis tak ibu iki wis. Iki. Ora, ini kita ketemu beras kok iki. Ora iso. Wes. Kuwi 200 semen jupuk. Wis kok kan iki. Alah, kalau Untuk itu kudus. Nah, ngejak urunan 100 kancane 10 rakyat kok. Ukut duit gua terus ada cilik-cilikan piro ya? Aku krungu-krungu ki kaya 550 ngono. 550. Sing mereke anu. Apa? Cicui. Cicui. Oh, utuh. Apa? Tukar balap. Tukar balap. Iya. Beh, lek iki gebak bobrok burkane. Tak tukar sing mak. Baca omah opo Iki ripan ora kok buka piye? Kuningan iso bagaimana? Mana kuningan iso bagaimana? Hah? Kuningan iso bagaimana? Jalan nek sih yo. Wis. Kon melu urunane nek angel men iki. Ngomong jeleman geladet to. Yo, nyawa. Cara tak ewangi golek gelem ora? Awas awas wong ngitan kro. Jadi aku lek. Yo, nek yo rego 550 yo ora sak apik-apik bang, sing penting kan yo Ora. kena
kok ngedit iki rata. Ora ngono, Pak. Bang pairan. Piye? Wis pokoke iso mlaku ngono ae. Sing penting leading. Sing penting srit jiat. Oke, piro kuwi? 5.50 engko kirim. Alah. 20.000. Ongkos belimu gitu. 20.000 lho engko sing. 20.000. Aku tuku panganan bareng lho. Luwe lho aku. Aku yo luwe ngene iki. Alah. 20.000 piye? 20.000. Ya sudah nanti Bang Dono. Piro jeruk mang? 5.50. Yo. Coba deh. Yo. Masuk gini. Lagu situ murah. Iyalah. Yo. Duit tak olah balik podo ae pacahan kurang masuk. Baca lagu gambar apa? Cuk, Wah. Piye bocah iki? Sebiane. Arep ngono. Bener aku lawo iku wareg. Ayo ditemi. Anu. Cara kok tuku-tuku no apa? Ada tenes kelakon tak golek iki menggawe kok. Apa piye? Oh, Ngaput. Stop biare kuwi. kan bayaran wae tuku herbal. Yo, Bu. Dibangun Cuk. Nah. Pasar baterai bekas. Rokok. Sego. Gitu beras. Wah, beras barang Mbak kowe kaya ora tau waktu kane ngono-ngono kuwi. Lah iya mangkane iki cair lho. Kan gak ndrung cair lho. Gitu kok mie. Wis kesuwen nek ngene iki. Santai kono ae. Yo alah. Karo Tapong lho makmu iku lagan. ora urusan. Balik lek lho. Ini madak tangkok gila wis kudu diusir jane wong iki. Dikai duit